Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Nggih, niko langsung mawon nggih pun sonten. Niki Ibu E, nggih, usia Ibu E niki usia 85. Nggih. Nggih. Ngadi luwih diri. Nah, intine nyuwun saged mlampah. Nah, keluane nggih. Danten sakite sementara niku kadang-kadang kok sakit terus mboten. Nah niku mulai kalau awali mulai king madaran niku tengandap. Madaran tengandap niku sok kadang-kadang panas. Kaki bagian telap. Pipis sakit, Pak. Dalam. Pipisipun sakit. Saged. Cuma ya rada disering nggih mboten dalu kadang-kadang namung pindah kali. Mboten mesti lah, kadang-kadang ya kathah mboten. Niku lho. Terus sak niki berarti kasus niki boyok kalih dengkul mawon. Boyoke niku pas boyok sakit mboten, tapi cuma niki pas ngriki rada benggol. Nah, niku awale kemungkinan mboten semerep napa jatuh. Tapi lek jatuh nggih pun wah pun dangu banget ngoten lho. Ngeten. Lah terus nggih. Amargi faktor usia nggih. Nggih. Menawi dipun terapi. Nggih. Macet. Oh. Ini secara fisik baik pun sampun luar biasa. Alhamdulillah, nggih menika. Ini kan sampun sehat, sampun. Cuman niki kula mbantu kersane itu langi mboten kabeh sakit, mboten mawon. Baik pun menaik kerso saja ini ngunjuk PSM 7, Pak. PSM 7, nggih sampun niku. Kalih nggih. Kalih medan jahe, mboten. Medan jahe, nggih. Lah, mangke ngunjuke PSM 7 niki sareng medan jahe, kersane tukange. Oh. Nah, terus nomor kali, makanya ngeten nih bapak pun sari menawi bapak kerja mijeti ngoten sukune ditarik. Nah, terus nanti jenengan sing belajar di terapi teng ajeng ngoten jadi kali Pak Fitri terus jenengan jalani teng griya mboten pareng terlalu dipeksa. Terus tekan ki jenengan ditarik ngeten bapak pun ngrasakaken enteng. Terus sing pating cerkot biasanya nek balu kemeng niku saged tejo. Kalih nyuwun tulung damelaken bobok. Boboke kencur jahe tepung beras. Niki dibobokaken ke daerah sing sakit nggih Mbah nggih. Sampun ditulisaken Pak biasanya pun Pak. Pak, mangke sampun nulis nyuwun anu catetan sakite niku lho Pak. Mau betul. Oh ngoten nggih, monggo. Terus sementara niku nggih sakit kaki niku terus jadi dipijet nanti niku yeah. Dipijet nanti niku sakit nah. Mulai secara umum kata sekolah kan betul mungkin niat cara nih waktu parang dipijet terus niki cara nih makin jenengan nyuwun di terapi tengah jam kali Mbak Putri yeah. Lantin niki namun ditarik mawon lantin tentalem Mbak Putri menawi sekral sakit nyuwun di terapi kata ngoten ngoten ya Pak ya yeah. Napa malih ingin mandiri ya. Nah, di roda niki masih 1 tahun lah di roda niki. Nggih, tasik tas, maune saged ini jalan. Niki sembuh terus saged. Lah terus bicara niki nggih tasik 3 bulan niki gagap nggih. Gagap. Mangke jenengan belajar tambah terapi bicara nih pun ngeten kagem nutrisi saraf ten mriki terus mangke pijeti ngeten ke daerah lain terus menawi nutrisi nih pun amargi sampun terjadi kelemahan otot sakit konsumsi semanggi napa pegagan napa malih nggih Mbak terus sing anu niku kados tremek keder tapi nggih boten terus tremor ge. Keder ngene ngene. Tremor dul ngene. Amargi tapi kadang-kadang terus iki kekurangan vitamin B sing nek saged masak nggih
jenengan damelaken paringi kacang ijo saged, kacang merah saged, ngoten. Kacang ijo, kacang merah. Nggih, Mbah. Kadang-kadang telu. Niki tremor niki amargi syarat itu. Lah nggih, mila terus pundi niku saged diatasi mboten? Niku kacang ijo napa kacang merah. Niki damel nutrisi niku. Monggo, Mbah. Terus sing sing radi ringan misale obat jadi ngoten. Wonten make teh segan nabi ini, tapi ngapunten dereng wonten iki. Oh, tulis aku ngulang. Teh segan semanggi pegagan. Lutut goyang. Napa male? Berdiri niku mboten saged tek, mboten saged tek ngeten. Ah, ngeten. Nggih. Lah niki dikit-dikit ngene rasa takut biasane wonten. Nggih. Kaya amargi sikis tenaganipun kalih amargi sarafipun. Nggih. Terus B pasien 7 tambah pulang niku napa malih nggih. BAB niku nggih nuwun sewu ya nggih ajek lancar kaya kalih dinten, kadang-kadang nggih ben dinten, kadang-kadang danten. Cuma kok daya dorongnya mboten enten. Dadi manggil niki tuku saraf iku. Nah, nggih. Lah, tuku saraf niki damel nglancaraken BAB sing sae tunggal sekedar kangkung. Nek mboten wonten selada air. Nggih, sulit sulit. Tapi sing bentuk panjang. Selada air kersa niki damel sayur biasa, Pak. Terus maipun biasanya masak napa? Bening tah napa biasane? Ijo arang mboten patek kersa sop-sopan ya santen ya. Mboten niku. Minyak boten apa-apa niku disanten boten apa-apa pareng boten apa-apa niki sejatosipun bae sampun sehat yo sak menten kondisi kesehatan sak jenis sampun luar biasa cuman niki penyakit yang sepuh Mbah nggih dipun sabari kula namung saged bantu kersane boten terlalu sakit kemawon Mbah noten apa malih. Nah, terus sering halusinasi delek kiambaan itu karena saraf saraf nggih. Karena saraf nggih. Nekat halusinasi ini kesannya bukan terlalu parah. Nah. Unjuk toyo petak segera dicukup. Terus lintune obat saraf misalnya jamu saraf. Jamu saraf naik kagem sepuh ngeten. Kalau suka nih BSM 2. Kalau suka benten. Oh. benten. Yeah. Benten. Niki naik kerse malah Revmon aja nih. Cuman kan tamen nopo, ngoten lah. Menawi Rekmon tamal nopo. Menawi ini kisim paling saya semanggi kali pegangan. BAP ini lah. Tremor sakit ke atasan, ngoten lho Pak. Satu situ. Apa malih ini mungkin Pak. Ini sanes BSM 2 sanes. Oh, beru ya. Okay, bon. Terus, radi inggil, ini ku kadang-kadang gih, rendah asam urat. Maksimum 7, tapi pernah makan obat misalnya dokter niku ya turun gitu ya terus-terus ya. Terus niki baik pun yakin wajar lah atas terus kolesterol niku ya 200 ya. Ya kadang-kadang Pak, kadang-kadang itu tinggi. Masih sehat. Tinggi maksimum ya 220. Kemudian diabetes mboten enten. Jaman banten pinggul tempong. Nah, pinggul bagian kiri ya. Pinggul tempong agak keras di sini. Yeah. Dibandingkan sebelah. Itu betah ditarik. Nah. Itu makanya sing betah ditarik. Nggih. Okay. Terus sikune ditarik, nah, terus posisi miring, iki kesane bener posisi miring. Niki ngicali sakite. Mangke terapi ini kata semacam nek ten dalam nek bayi sakit muncul di terapi kata semacam suku ini ditarik belajar mangke nyenek carane narik suku ini terus mesti ngaten ya bapak male kata si cekap kata si cekap kulo ki mata kiri ini kulit nyenten yang bon kabul tapi lihat nyenten mata kiri nyenten putih sepojokan baik kena sementara kagak meripate Pak tambah lakan jus kacang panjang seledri wortel tomat pepaya
kali jenenge belajar terapi di ngoten nggih. Nggih. Kersane nanapa mboten usah sakit, sepatus mboten usah sakit niku guriku. Terus rasa sakite mboten enten, Pak. Lek rasa sakite mboten enten. Nggih. Kersane mboten tambah tangguh tambah kabur. Oh, okay. Sering-sering dah telur rambak warna kuning, Pak nggih. Telur rambak waluh. Waluh. Nggih. Bisa. Nggih. Terus perut kanan di bawah puser, tapi kanan dekete selakangan kenapa ya sejajar ini seperti ada ini macamnya gelembung, soalnya dipikat itu kadang-kadang ya ringan. Nah ini ya nggak selalu sakit, kadang-kadang misalnya kerja agak berat, ini ku kraos. Pak, niku namine hernia. Terus caranipun menawi ngangkat-angkat pun abot-abot, pun ngeden-ngeden. Terus menawi angkat-angkat jenengan cepeng baru diangkat. Kesane mboten medal. Niki solusine jenengan nggih dipun cepeng nek badan operasi biasanya nek rumah sakit. Dereng ngertos ya hernia. Hernia niku medal. Napa lek kula niki terus terang kula niki nggih gadah menurut kula niki si wasir ambeyan napa niku ambeyan niku lek buang air besar nggih selalu ikut keluar tapi enggak sakit dikembalikan ya bantu minyak. Iku ambeyan lah niku lah makane lek niki wau sakit kanan rada atos niku Iku hernia. Atas kadang-kadang metal, nanti tambah turu, ical, nanti penek melepet balik, atau apa-apa. Enteng. Atas cemeng ngerau sih. Melepet, medal enten melepet tuh Pak ya. Kulah betul okay. Rumah haus medal betul enten. Boten, boten medal, atas medal kecil, atas angin. Ah, enggak. Ngoten. Ada yang kutuk. Iku jenengnya tekan, ngoten. Enggak, kadang-kadang terus. Menawi kagem tambahaken teh dugi kembang sepatu. Kersane otote saged lancar. Kembang sepatu kalih godhonge tiga. Mboten napa malih, Pak. Tulang belakang niku keras sebelah kiri. Baik. Keras itu menurut kula niku akibat kerja selalu menggunakan misalnya bersih-bersih nyapu-nyapu selalu begini baru tahu baru-baru ini gitu. Lah itu apa ya pengaruhnya lah boyoknya itu ya itu kini sakit lah boyok deh. Tapi kanan kanan ini sakit. Makin jenengan nyuwun diterapi tengah macam je. Itu makin ditarik kali jenengan belajar. Oh cara ini ngobati ingatan, ngapain Pak J? Apa malih kini pintar di belakang keras kecelakaan pengaruh pen sakit operasi amat kini akan nahan sakit jenengan akhirnya pindah di sebelah niku tata sendiri pen yang pun 20 tahun niku nggih mboten sakit sampai saat niki cuma sing sakit boyok kanan soalnya nahan. Napa malih? Kencing itu kalau nahan sebentar iso sakit ndak. Kalau keluar itu sepertinya ya kurang jelas. Gitu. Tapi ya tuntas gitu. Nah, itu kebiasaan. Kamar kiniku dari singkong Bentalu. Ampun, nggih. Kali tomat. Prostat berarti. Napa panggil prostat. Niki penyakit yang sepuh rombongane teng mriku. Pun, alhamdulillah saged panggih ngasane sedal. Kake kagem jenengan menawi kerso niki secara umum niki penyakit yang sepuh. Menawi prostat sing mboten eco jenengan tur mundut teh mangkata. Menawi namung urasan tapi jenengan boten kagungan tulang masalah pun tulang boten wonten niki kendala karena mung tengene hernia kali prostat cekap nunjuk teh mangkata
hernia kali prostat teh manggata pun cekak ku ya sampun cekak Mbah nggih matur nuwun nggih kula tekaken Mbah Putri sehat ya Mbah nggih amin insyaallah makin nyuwun terapi dateng ajeng nggih Mbah nggih.